terus iki menika para ustaz saking Pegiringan. Alhamdulillah dugi serombonganipun inggih menika Gus Jawas Pondok Pesantren wonten Petarukan Pemalang beserta santri-santripun ingkang alhamdulillah sedalu semalam suntuk wonten majelis niki keranten badhe sareng-sareng zikir kalian panjenengan. Alhamdulillah beliau telah hadir lan Ustadz Muslim beserta jamaahipun saking bawahan Cikadu Watu Kumpul ingkang kawula muliaken lan para ustaz-ustaz Zoyo ingkang hadir boten sebat kawula sebatenganipun. Alhamdulillah kula lan panjenengan menika alhamdulillah dipun mulai malih inggih menika tanggal 28 Mei awal dari tahun menika bulan Syawal. Alhamdulillah tapi memasuki alhamdulillah mangke sekalian virus kula panjenengan halal fi halal saling maafkan barangkali ada kesalahan kekhilafan kula panjenengan sebagai memenuhi hak minan nas sebab dosa kula panjenengan ibadah dasar pengirane inggih menika Allah menyempurnake rageng kula saged hablu minan nas inggih menika dalam rangka hari halal bihalal bulan Syawal ini dan segenap dan Satkoryon Bansel sebagai ingkang sampun hadir awit wau alhamdulillah dalam rangka derek-derek ngaji begini. Alhamdulillah menika saged sareng-sareng kempal insyaallah sareng-sareng monggo dipun semangat anggene panjenengan menika dari bulan ke bulan alhamdulillah sami istiqomah walaupun dari jarak jauh panjenengan hadir mriki kelawan tenaga pikiran lan dana kangge mencapai titik kumpul zikir kalian Allah menika sareng-sareng mugia Allah lan Rasulullah menika ridho kula panjenengan sedaya tujuan panjenengan